Mas Joko Cukur sepuntene wanci dereng wonten nggih. Ugi Mas Kijan Taylor sepurane wekdal dereng wonten Selingan. Nyanyine anyar-anyar nek Mas Kijan iki. Nah. Hebat. Sopo ki Mas Yanto? Soko gegesan bro yang pur patok sing gaya ngopo Mas Dayun warna kempul dobel. Eh? Kono. Oh iya Mas Yati dia kempul iki kono. Bener. Sip. Teng. Mbah Yati kempul dobel Mbah Yati. Jangkep burung adang tumuntun kaki barakin kuna gendeng ayu ayu ning praja langen ing kalang janagar padang monsar tata krama Mas Dalang Marsono Yeah.
Dewan Ciprayugi mendung sore. Wisnu Laras. Supri kita iya seneng dang tayupan nih kita. Telung lapan ini gak mana su. Suara tayung lelucing legahipun. Gadget dan Wiro Suworo Ibad.